Produk Australia kan produk Israel kabeh. Juta, 11 juta. Apa ora dagdikduk aku. Nangis pas wayahe wong mulai kerja, nangis pas wayahe wong mulai kerja. Eh, tak cewetot halus. Paham tak cewetot halus? Paham, paham. Nah, iya, cewetot ini ngerti ya sih. Nah, ini kan ojo dudukno kayak nyetot apa goblok ya anak kan ojo dudukno nang tempat umum, tak cewetot halus. Apa bengok bengok. Teko omah. Tak neno bapake nah. Aku wis kesetanan aku. Wes tantrum ya Allah. Emang ya, emang kalau apa ya, ngadepin toddler yang lagi tantrum, memang kita ya Allah, aku tuh kayak langsung neng dasi, langsung ya Allah sabar, ambil tindakan, udah diem. Jadi aku pernah juga anakku tantrum ya. Jadi aku menang daripada aku nyakitin dia. Jadi aku menang, dia tak gawa neng parkiran, misal di parkiran atau di kamar mandi ya. Dia nangis tak tok nih, tak tunggu nih. Dia gulung-gulung tak tunggu nih, Mbak. Tak tunggu nih, tak tunggu nih sampai dia nangis. Gue kesel lah. Terus dia njaluk mizu, njaluk minum ya. Mama minum, udah capek. Terus baru tak kasih tahu. Jadi kalau ketika dia tantrum tak tuwek nih. Baru dia diem, tak kasih tahu. Kamu begini salah atau kamu kalau minta ini ke mall itu nggak harus beli ini. Jadi itu gini. Tak ono nih. Jadi kalau ketika dia tantrum, "Ah," terus ada yang ngomong, nggak lah ini tambah ndotro. Jadi aku mending menang tak oh kali. Terus aku mau menang, tak kuat nih, menang aku. Dah, wakil lah katanya. Tapi yo, ya Allah kadang lah emosi, aku wis menteleng ngono bojoku langsung ngangkat bojoku sih. Aduh, apa dia bojoku? Aku langsung ngomong bojoku sing ngangkat. Dia sing luwih sabar timbang aku. Soalnya aku nak wis ini ro, nak soalnya aku kudu nyetot ngerti gak sih? Mes. Gemes aku tak cepet ngeran aku emosi. Sedangkan bapak iki bojoku iki nangger ngamuk sama ngamuk mbak anak iki gak tau umur tangan. Sama berarti. Tahu i. Tak luwih ning nggone kamar mandi. Tahu gak kon? Oh, apa kunci ta? Ya, iya, tak cowok klik kan ini kan pintunya kan gak ono kuncine. Nggak ada kunci, kunci di Australia itu pintunya nggak ada kuncinya kan. Nah, tak coba klik kamar mandi ini kan ngerti. Kamar mandiku kan kocok kan. Dia jebak, jetiar aku ya udah pecah tuh ya. Ya Allah, jadi duka mati aku terus tetap buka ngono ae. Lah koyo ini kita tak odekno, dek tambah medekno aku. Lah aku ngomong pecah kamar mandi ini apa cuma ngerubuh ini. Tapi emang anak satu dan dua itu karakternya kadang beda-beda ya, Mbak. Yang siji ini kalem, gue siji ini nggak bisa lawan gitu ya. Tinggal kadang kalem kafe tuh kayaknya. Matane Ritsuki itu wajem koyo ibu tiri le. Kayak ibu tiri plera-plero kayak Mbok E. Cuma ngasih rezeki buat aku aja, jangan dong. Bambang Sunario, tahu itu. Bar muni Bambang Bambang siapa tadi? Bambang siapa emang kamu nih? Bambang Yudhoyono. Yudhoyono. Ya semua apa kono. Uma suami kita ganteng ya. Uma suami kita ganteng ya. Jaluk jengges cangkemmu kowe. Eh, jaluk jengges cangkemmu kowe. Bambang Sunario. Jenenge suamimu ganti jenenge Mbak SBY. Halo nanti dari katanya diet gitu. Uma, Rit kapan ultah? Nanti Desember tanggal 8 dia ulang tahun. 3 tahun. Eh, aku sama si Kim itu sama nih. Sama-sama Scorpio. Oh. Jadi aku tanggal 5 November, si Kimberly tanggal 12. 12 November. Terus si Briella sama dedinya tuh sama. Oh. Si Briella tanggal 16 Februari, jadinya tanggal 2 22. Jadi selisih seminggu-seminggu kita. Jadi satunya Pisces, satunya satu rumah, satunya Pisces, satunya Scorpio. Kalau Natsuki sama aku bintangnya sama Leo. Dia 30 Juli, aku 20 Agustus kan. Sama-sama Leo. Oh, Tapi dia Leo Juli, aku Leo Agustus. Akhir-akhir. Ha. Bapaknya 15 Juli, bapaknya Cancer. Iki sing iki Sagittarius iki sing cilik iki. Pip, Sagittarius itu apa sih lambangnya? September. Sagittarius, mbak apa ya lali aku, Mbak? I love you, Pak. Lambangnya aja ora roh. Enggak, engko lek panggah ngomong Bambang cintaku suami kita bersama ya. Tenan, tenan iki tak blokir iki sing ngomong ngono. Panggah Pak Bambang I love you, Pak Bambang I love you matamu kono Pak Bambang I love you, Pak Bambang I love you. Nah, Pak Bambang Sunario, eh, Bambang I love you, suami kita bersama, Pak Bambang buat aku. Terus aku geding mau komen iki jalan. Eh, Apa meneh? Pak Bambang, aku mau daftar istri kedua. eh. Pegel aku. Umah sapa dong. Ah, agak nyapa-nyapa. Mau kira Iki apa jenenge bojomu kok Pak Bambang? Aku yang manggil sebenarnya namanya tuh, nama muslimnya tuh Harun Abdullah Harun Arasyid. Terus aku emang dulu tuh 2000 2019 Kasih nama muslim toh. Iya, dapat piagamnya gitu, kayak apa ya? Kayak kan kayak ada piagam kayak kertas gitu kan. Jadi kayak namanya ini, terus muslimnya dikasih nama dari bapakku yang ngasih Abdullah Harun Arasyid gitu. Itu ada tanda tangan dari apa ya, ketuanya masjid yang beliau mualaf, terus ustadznya siapa gitu kan ada tuh. Oh, di Jawa ta? Di Tangerang itu pas itu. Oh. Aku iki sih dia nggak dikasih tuh nama muslim. Bojoku. Masa? Iya, mualaf di Jawa. Uma apa kabar? Baik. Bambang tidak kembali bojo. Eh, tidak kembali bojo matamu kono tidak kembali bojo. Bojomu ki mergawe piye? Seminggu seminggu tok piye apa? Enggak, dia tuh di kantor ya, di kantor di om apa ya, Omron gitu, kayak apa ya, produksi elektronik gitu loh, komponen elektronik gitu sih. Uma nanti Pulang minggu nggak apa pulang tiap hari? Sebenarnya pulang setiap hari karena ini pas kebetulan business trip di luar kota 2 minggu. Oh. Kalau suamiku di ini di sini tambang, cuman dia kan bagian kantor, cuman di kantor ki yang sekarang tuh gajinya kemarin tuh nggak gitu banyak kan, tapi terus tak kongkon, oh wis lah, ono pengurangan karyawan wis metu wae aku ngono kan, lumayan oleh 15 bulan gajian kena gawe tuku omah ning Bali tuh ya aku ngono. Wis gak tabungan sik wae iki aku metu wae golek kerjaan anyar. Tok kerjaan kene kan gampang tok, akeh to beb ning kene. Di Australia kerjaan wakeh, cuma apa tergantung maksudnya kon gelem mergawe apa ora. Tapi visa wong kan Indonesia kan akeh takok mami kerjaan di Australia akeh gak? Akeh, tapi visa mlebu mrene sing wangil. Tapi sampean ada minat, Mbak, untuk kerja di situ ada nggak? Ada, nanti aku bakal kerja kalau anak-anak udah gedean. Kalau Kimberly sama Briela di daycare, eh, Kimberly udah sekolah, Briela tak taruh di daycare, kemungkinan aku kerja. Nggak pengen terjun di dunia perkontenan aja? Kontenan masih, cuma sampai kapan kontenan? Maksudnya ya apa sih, ada masanya kan, apalagi kita konten anak-anak. Kalau kamu kan mungkin kamu isa iki loh, apa ada waktu buat apa ya, bikin iki lah YouTube. Olehmu ngedit jam piro? Apa apa YouTube tuh nggak aku edit, cuma US pure apa enaknya, cuma paling tak tambahin subtitle karo logonya doang. Cuman pure bener, nggak ada yang tambah-tambahan musik, nggak ada, Mbak, bener. Oh, aku gung gak ndelok YouTube sih, anak kontenmu TikTok iyo, cuma kok ono waktu ngetek ngono, Mas, nggawa iki apa sih, nggawa tripod nantang-nantang gak iso aku. Belum. Jadi Belum kurang bisa, belum, belum. Nanti kalau sudah kepepet kayak aku pasti bisa. Jadi awalnya dulu tuh emang aku kayak iseng, ya udahlah, kayak oh ya wes, buat apa yang ngisi waktu luang buat kerjaan aku. Tapi alhamdulillah ketika aku ngonten terus sekarang menghasilkan cuan gitu ya, jadi kayak ya udahlah, berarti ngonten ini kerjaanku, jadi aku tak syukurin, ya udah tak jalanin gitu. Jadi ini wes kayak setiap hari, terus anak-anak jadi kayak kebiasa kayak gitu aku, Mbak. Jadi setiap hari aku harus ada konten satu, entah aku belanja, entah aku ngosek WC, entah aku apa random gitu. Jadi nggak kamu tuh kayak misal masak nih, kita kontennya masak ya, masak kan aku bingung ya, besok masak apa kan kita mikir ya. Kalau kontennya mestinya kita ke masakan atau make up apalagi kan lebih bingung, nanti hari ini make up ini, besok make up ini kan lebih bingung ya. Nah, jadi aku kayak kayaknya passionku bukan di konten yang kayak gitu deh, lebih konten yang ke random, kayak kita jalan-jalan, bikin kenangan anak-anak, kita main ke taman, terus kita wisata ke taman buah, terus kita belanja. Itu kayak kegiatan aja ibu rumah tangga loh. Enggak sih, kadang orang juga gitu, "Mami bikin story Instagram yang banyak, pengen lihat kehidupan di Australia ya apa." Aku kadang ngetek apa, nek ning nggone njobo iki gak ono waktu kayak ngambil video ya apa, wis terlalu ribet mbek anak iki lho. Sebenarnya di Ayo, ono sing komen, "Pak Bambang minta istri baru Uma." Kenapa kok lah Bambang gelem? Akunya ndak mau aku. Ya kan beda istri beda rezeki, say. Ya kan? Beda istri beda rezeki, say. Pak Bambang Gudang Garam Jaya. Aye. Natsuki lahir tahun berapa? 2018, sayang. Pak Bambang satu untuk semua. Mak kira RCTI apa SCTP? Eh, satu untuk semua. Ya Allah, anakku kene kamir kamir kamir. Di Bandung iki asik to si Kim. Sebanune mlayune bathok iki lho. Kim. You very happy? I'm very happy. Biasa ngono ku netizen masih ngomong sejak Kimberly duwe adik kok Kimberly kok gak diurusi, wong diurusi koyo ngene rupane. Kami mau jalan? Ya. Hello. Cantik banget. You are beautiful, Kimberly. Kita you beautiful. You're This, beautiful, beautiful. This is Come here. This is Rizky mom. Come here, come here. Oke, hak, hak. Oh, dipeluk kapan? Jajal, dipeluk. Kiss, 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 kiss here. Mwah. Kita nonton tuh. It is handsome, a handsome boy. What? Eh, you say, a handsome boy. Tak mepet mandi udah sejam aja yo. Makasih yo, Mbak ya. Makasih juga ya aku apa gawe apa nyambel ati lah, ati peloh. Sepenting kan wis tak turuti kan apa requestane followerku kon ngeles sampe awakmu. Ha, wis tak turuti. Nanti insya Allah next time kita bisa collab bareng ya. Iya, next time. Collab bareng, ayo nak nih Bali. Amin ya. Sehat-sehat Ntar masuk di YouTube-mu aku. Mbak, sehat-sehat ya. Iya, bye. Bye bye. Kapan nih Bali? Kapan nih Bali kabar ya? Iya. Oke, bye. Aku juga bikin paspor. Bye. Bye bye. Bye bye. I love you. I love you. I'm hugging to you. Last. Hug and kiss. Oke. Mwah. Mwah. See you next time, Kimberly. Bye bye. Thank you. Bye. Bye bye. Makasih ya. Ya. Makasih yo, Besti. Ini Besti Onan yang nonton banyak banget, masya Allah. Aku ora pengen tasik klambi sih, Bes. Bes, iki wis jam 6. Bye bye. Bye bye, Besti. Ya Allah, makasih ya udah nonton sama Mama Kim. Ini bagus gak nge-lag. Coba besok sama Abe jam segini aja ya kayaknya. Bye bye, Mama mau ini. Udah jam 6, Ih, kok nge-zoom banget tuh iki. Kok nge-zoom banget ini kameranya. Aku mau ini, mau ngentasi kelambi. Bye bye, Ma, bye bye. Iki mang banget enak wong golek live kok bangga Bambang, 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 Bombang, Bambang. Kalian kalau Bambang, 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 aku nggak mau masukin Pak Bambang masuk frameku, aku nggak mau. Liatin aja ntar mulai hari ini Pak Bambang nggak usah masuk frameku, aku nggak mau bikin VT tentang Bambang, nggak mau bikin instastory tentang Bambang. Biarin ntar aku private Instagramnya Bambang. Biarin. Wis, aku arep ngentasi klambi. Tenan wae.